Mikir. Ayo, segera maju. Ayo Mas, tolong rotok pinggir. Mundur. Ayo. Dicekel, Pak. Dicekel. Anggota Samboyo Putra bucahe diamane wis Mas, wis monggo mundur kemawon. Nuwun sewu bapak-bapak saking keamanan kula atur mlebet. Nuwun sewu bapak-bapak saking Polri lan utawi saking TNI menika nyuwun bantuan. Ayo Mas, mundur. Ayo Mas, mundur. Mundur apa? Ayo kita ayo mundur. Thank you.